barang kok. Nama toh. Dengan list gede kok. Besok tak erok nih ninja. Lho. Dinda cuma marah-marah ngono. Engko bekas tua kok. Nama iki. Wis diaritne kok. Iki anakmu barang wi. Pedus ya putih-putih ngono. Awak kalah malah nek ora pedus iki. Ini belani ireng-ireng kaya ngene. Ra gelem mangan wedhus e. Nih. Dino Minggu ya. Saya ngejak metu. Jenuh aku ini nang omah terus. Nganti menake ini yo. Oh iya, pitik kuwi urung tak tokne yo. Tong sih. Pitik kuwi gede ngene saiki. Rene nduk tak delok awakmu wis. Siap tarung burung iki. Karo tak ngabine lungguh. Ketoke dodomu kurang ndangak iki. Tapi lo sae, wani iki ditarung ning arep pitik ingatno kae. Peh iki dino Minggu yo. Dine seno. Open oke. Dipapat. Wedhus papat. Kan sengaret ngarep dhewe iki piye iki? Dah. Aku ngocok manukku iki. Ayo. Jalau. Weh, Greg, rene yo. Lah, kowe iki apa ndet ning ngene ndet? Dolan kene lho. Kan ngadi kowe iki. Ati ngarep jenengku Minggu kok. Aku Minggu ren sing ngejak metu yo ngarep. Kuwi open kowe ngene barang. Lah wis arep tak tarung ning karo pitike ngatno lho. Ngatno kulon kono iki. Iya. Apa wani kuwi? Ya, wani san wis kaya ngono delok ta awake kaya ngono iki. Godhone kurang longgor koyo ngono. 300 Dek kapan kaya pasar mana. Lah lu wong ngono jan to. Yo bae kangelan lho. Jadi tapi grete wani wi tarunge jos ya. Lanjut muntak tenanan. Iki nyapa ana-ana kene barang. Domeng iki lho iki delok ngecek badane si entuk lho. Entuk iki jenenge. Iya, entuk kuwi tak tarung ning karo pitik ngatno. Samu Iya, kae. Tapi kae mending lho ya kae. Iki beban tapi. Urung roh tarunge marai. Api jare ya iki. Tapi wedi yo. Wedi apa? Meneng. Bener ra iso omong. Piye? Jane tren apa ya ngarep sepatonan iki? Kira selikur ngarep ngene iki. Ora selikur nyeker yo apa lecet sikile senene mamakku aku engko senene mamak. Piye to iki? Lanang kok wedi lecet iki opo lho iki? Piye Mas? Sermu piye Kaya- iki? Perawan nek. Perawan ngene ya sing lecet jane ya. Tapi piye nek aku dipenging kok. Tapi dikon ngarep ya. Kayak karo pas kakean kursi tok. Jadi iki nek beli ngarep pemean. Ceblok iki. Serane kemajuan belas wae kate jene. Ora ada terakhir. Yo ngene iki kehidupan kowe bendino yo ngene. Ngaret yo nyombor barang, yo ngedusi sapi lawan aku. Jadi apa waktu main kuwi berkurang kae. Ora kaya cah-cah ngono kae. Drama nah. Lah piye? Sinetron kakean sponsor e. Lah piye jalukmu? Jenuh aku nang omah ini. Iki dina Minggu mbok dolan-dolan kono. Iya piye. Jane kok perlu tau mangan perak. Ora ngombe aku lho bari. Ora di HP to kowe. Ora ndek HP aku kok. Jangan ora diajar. Di sini jane tekan HP. Arep tak ajole motor ninja kok kae.
Templeku kae tak idolane ninja masamu andek piye wae iki. Ninja apa? Ninja story apa piye? Ninja tenanan kae kok. Oh, oleh opo? Oleh rodone tok kae paling. Sak montore kae ning jero ning rolas kae wedhus. Rolas apa mau ulang wedhus wis ae. Kuwi mbiyen anu tabung aku mbiyen no melu kontes mbiyen kae. Kontes wedhus? Iya. Lho wedhusmu cilik-cilik kaya kono lho. Loh, koyo ngono ritek tapi juara lele. Jura apa? Pariji. Wis mau nek kontes iki dol kono ra melu. Bange ditilapne wong-wong ngono kae lho. Ora dijak aku. Dilapne. Ditilapne. Lara nge story tilap ngono. Biasane wong-wong ngene nge story tilap ngono. Aku ora duwe HP kok marai. Wedhus wis didol iki ayo. Ngaco wis ben Ning ngono. ngene kan. Tak irokne ninja ya. Ninja iki ojo tuku ninja. Ben hasilku kok. Iku kuat ngopeni apa ora? Ora kuat ngopeni padha ae. Adol wedhus deh. Kartu kono apa jes apa no. Tapi ra oleh jes. Ya minat ngarit to angkretne apa ngono lho iki. Karena sapi, sapi kuwo kae. Sapi kuwo telu mamane. Nah Terus terus loro, kita tak dol. Tak apa? Tukane pijengki. Pijengki tak go metu ding lho. Ngopi ding lho. mosok kae. Iya. Sing ngisi-ngisini kae. Aku malu lho jane. Malu mau. Nyapa malu iki. Duwene kuwi ya wis terima sapi padanya. Ada sapi untuk supra. Ojo ritek wis ben ngono. Aku relokne kontes no sapi iki. Ini ku ora apa dengerin ra kok. Kowe bar menang balapan ra gemuwe apa-apa. Ora kowe. Apa delok kowe? Aku mbok tilapno yo ana. Kowe taruh wis jobonan ra. Oh, arep melu serku kae. Tapi tutup. Tutup. Number 1 nak, aku number 1. Ganti ra kowe. Ora gowo. Ya, aku ora tau ngerokok aku. Wingi lek ngutel ngene semua kesentengnya lho. Nek kowe nang ndi yo? Terus kowe ora nggowo. Anyar lho. Ini ora action. Ora bahaya kan, bahaya. Bahayanya apa? Beda karo ngene ngomong paling Nah, di wis dunia ndang ya mrene ada kok, satu. Korek. Bahaya tenan, tak omongin bahaya. Ora gini gitu. Ora ada cacanom saiki ora ada sing ngene iki. Ada iki goco waran son. Ya, tenan malan. Dan masalah ini enggak ada yo. Dek, Aku ora ngerokok Mariau. lha sono korekku bareng ngene kene iki. Iya. Kok setekan ngono lho. Ada den siji kuwi. Kadang mau dibong kuwi ya, Pak. Kowe ora rokok? Ora aku suwi ra ngerokok. Aku terakhir tau ngerokok. Tapi nek nanti lho. Wedhus wis tok nomborong ya. Heh? Wedhus. Wes kok ngemawan kae. Lha untuk pampas ngene ning ndi ngono. Dhewe aku. Iso. Iso. Aku terono lah iso. Yo tapi yo regane kuwi. Jamane temburi lah. Iso ngempakne apa ora kuwi. Jeneng aku jeneng. Itu hiburan aku. Iki nanti bae. Nanti manut aku. Nanti ini minggu ya. Heeh. Sing mampir lho ya. Ngopi ae ngene wong anu. Ngojo to? Nyapo? Ngojo. Pengen dipinai. Lah kuwi manut omongnya. Malah to aja isermu lho. Wis nyanti kowe penting golek hiburan. Ning kali. Ngojo to? Mutasi wae. Ora oleh montas saiki. Ora. Ora. Aku sudah omah. Ora oleh mutasi. Ora oleh. Ini ndak berubah ae. Ngojo to? Iki ojo kabeh ya ojo terus nyandi. Kamu golek hiburan. Berani oke jadi, tapi kowe ojo terus nyandi berani. Ora ada yang meliwati sih. Golek to. Iki kowe terus wong madawi ya. Ini kowe. Koyo Norwi. Wes ayo jalan lho. Mbok manut aku iki. Saya ingin jalan. Ayo. Sini sawah cepet lah. Yo. Kau dan rokok ini.
Kene nang rokok. Jero aku. Saya no. Yo. Sawah kok powen ae. Waduh, wis dasyo ganti. Leng semi nimbane sawahmu ini. Ngene, lha ngene sapa sing mula ora ngene. Ngene wong. Tak ira gunamu. Matang suket garing kowe nang mborit apane yo ane iki. Piye ya, Dek? Ora ngerti ngene. Ini sapi emoh ngene iki. Ben mati. Wis kono ya, no. Yo. Yo. Iso. Wis yo. Iso arep yo. Kumek oleh yo. Wah, mari wong ada terus semangat. Kalau jujunan wong kan lho. Arep kuwi ono mangan iya. Ono wonge ora. Jelas. Kok manut aku. Ono. Ayo, Yo. Ndang to. numpang itu anan lho. Iki yo ngaritone apa? Angge wis ngarit oleh akeh ana telung kebo aku. Nang ndi mare? Ini kan biasane to. Ini suka toka yo ngomong to Mas. Arek. Bojo Yo lek pemadon niku yo engko mbok riti genten yo entekno. sithik ora apa. Ora lepaken aku. Ora apa sithik-sithik. Seneng banget ketopo ya. Wedhus ku doyan kok ora lho. Ya kuwi kan lek urusanmu to. Penting aku sembaturi kowe jan. Gitu don nih. Ya putih suket karo ngaret ora apa polo iki. Nah, iki lho tak ewangi lho. Nah. Nah, wis akeh wi. Sakmene panen wedhus panen sapi yo warak. Nah. Nah, wis mune wis wi. Tarik kurang ora tak undang goblok kau. Karo ngopi. Lu balik ke sore ngopi. Woi, siapa no? Oh iya, angge arep anu, nyemayani wong angge barang. Arep ndelok wedhus. Aku dhisik ya. Penakno. Bajingane woi.